budaya Jawi Sri ACCS seni campur sari monggo sedulur samyo amir sani ngantos paripurna pagelaran dalu niki
terlaku Jawa Timur ake budayane seni campur sari iku sing digawe tari remo limo cacai ada ning wiwi ning yuli ning ren ning Mariati goyang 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 adi goyang goyang lagi ayo goyang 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 gede aja nemen-nemen gus aku ono besanku gus goyang lagi lah ngono ae gus aja nemen-nemen gus kalau aku ditontok besanku ono mantuku Isis aku. mboten mau nyambut damel kok isis. Los kok tiyange kali kuwi. Los santai. Saestu. Kene kula isin lak kula mboten liwet. Nggih. Nggih Bu nggih. Paling ngeten dia. Ya Allah ning Sri kok kaya ngono. Bila mancek bila mola bila mancek lemah bila mola yo aduh sayang sayang ngebul adik goyang lagi goyang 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 adik goyang buka titik goyang lagi buka titik adik goyang aku kisah jane wis pogel ketisuk Gus gak turut belas. Kayak gini mana rek? Dilanjut lagi nopo kita goyang-goyang bareng. Goyang bareng mawon ta? Nggih. Goyang buka titik. Goyang lagi. Adi goyang. Goyang goyang. Buka titik. Asik. Goyang. Dangdut. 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 Hai. Kerotak-kerotak ngono enak iki kayak. Apa Gus? Pretesi mengono Gus. Nggih. Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nggih Pak Bu. Matur suwun sangat sampun ningali kula. Ngoten nggih. Iya. Nggih niki acarane niki asline acara pripun nggih niki? Niki wau tasakuran Nggih tasakuran. Ambar Warsa utawi ulang tahunipun Sri ACCS Nggih. sing kaping 13 kalau Watrose Pamutin. Oh nggih 13 tahun. Ya. Dengan usianya yang ke-13 tahun. Semoga Moga-moga Sri ACCS tetap joyo. Amin. Ngrembaka sak lamio. Amin. Ditebehaken saking Sedaya rubeda. amin nggih dicedhakaken kalih Kamulyan ning. amin nggih mugi-mugi mawon campur sari Sri ACCS tambah jaya jape tambah kata amin Jere wingi tetep jos jos jos. jos matur suwun sanget nggih. Pokoknya kula nyuwun donganipun sing sae-sae mawon nggih. Nggih, amin. Kula dongaaken jenengan nggih, kula dongaaken sae-sae mawon nggih. Nggih rezekine kathah. Terus Umur. Mugi-mugi mawon benjing jenengan nanggap kula. Amin. ya pungkasane tetep nanggap ning. Nggih. Amin. Nggih. Pungkasane tetep nanggap. Tetep Nggih, matur suwun sangat ingkang sampun rawuh
sedaya nggih ngapunten sanget mboten saged nyukani napa-napa sak wontene mawon nggih. Nggih. Nggih matur suwun sanget nggih. Sampun dugi masyaallah matur suwun sanget sederek-sederek niki nggih. Nggih dilajengaken malih nggih. Langsung dangdut mawon nggih. Lah bojoku kok semuasi aku ngene iki piye? Biasae ra ngono, Neng. Dekengan pusat di belakang. Halo, nanti tak samperin dekan pusat. Jangan lupa dompetnya dibuka ya. Habis ini tak goyang ke sana nggih. Dompetnya harus dibuka. Ngono ya. Dekengan pusat Sakmira Gus, langsung dangdut mawon Gus. Saidi ae.
Ya oh, ya oh, ya. Dangdut, dangdut, dangdut gas, goyang, hey. Ayo digoyang masih bareng Sri ACCS, ayo Mar. Selamat datang Sugeng Dalu nggih. Sak wontene nggih Pak nggih. Monggo pinarak sak wontene. Sak wontene nggih. Terima kasih sudah hadir, matur suwun. Kita goyang bareng-bareng. Kita goyang bareng-bareng. Goyang. Pinarak enggak? Pinarak lagi nggih. Halo Mas. Pinarak. Oh nggih, monggo pinarak. Lho Pak, monggo pinarak Pak. Iki sinten no belarak nanti yang ini iki. Pinarak. Pak, pinarak nggih Pak. Monggo jenengan mriko, monggo. Silakan sak wonten enten mriko. Matur suwun, sampun rawuh matur suwun nggih. Matur suwun Pak, monggo Pak. Samane lapor ndelik barang iki. Ada ndelik barang iki lapor. Pinarak. Silakan nggih, matur suwun. Monggo yang di belakang ke depan. Aku rindu. Mbak Sek, tat. Ayo dibuka dompetnya. Saya tenang. Burung, nyanyikanlah. Ayo. Amin Bu nggih. Begini nasib jadi bujangan. Laiku kemana-mana. Asalkan suka, tiada orang yang melarang. Meneh aku nek blonjo isin aku delok. Walaupun tak punya uang, piye? Karo isinan sen. Kok nek isin gak kliwat Mbak saya tak kandhani sampean. Ngene iki, yo ngene iki tak betahno. Kok nek gak betah isin, yo mangan. Nek gak betah isin yo gak mangan ngono lho, kandhani kok. Nyambut gawe ngene iki kudu ngene. Meneh aku gawe topeng. Begini nasib jadi bujangan kemana-mana. Asalkan suka, tiada orang yang melarang. Hati senang walaupun tak punya uang. Ya Allah. Bohong. Hati senang walaupun tak punya uang. Begini namanya jadi bujangan. Ngapunten lho nggih, asli